bangsa Gusti Prabu para widabeksaya sang larasati gya-gya satata samekta pamin jenggleng ugi sagung para tamu ingkang kusnami wujudipun karo tutur beksa sawetawis kula dherekaken niat saking palenggan tumuju wonten sasana beksan nderek pangayu bagyo akhiripun mengku gati banjiripun Bapak Suparmebu saribit garwo panjenenganipun Ibu Siti Lumantar beksan dengan tiga sami mekaten Asman Gopar Payono Mas Royo Mas Yono saking Rangil Pak Baik Mbak Sarijo kirang setunggal ingkang nampi pak kehormatan sampur monggo iya hae so Patur Seno hae oh
Dek tini karo mayat.